raja jenenge Raden Putra sing mrentah ing kraton Jenggala. Dheweke raja sing adil lan wicaksana. Nanging salah siji garwane yaiku Selir ngrasani lan iri karo Permaisuri. Mergo iri, Selir ngerencanake sesuatu gawe nyelakakne Permaisuri. Dugi enjing Gusti Selir. Kula arep maringi jamu kanggo paduka raja. Menawa panjenengan sehat. Ya tapi wong nek ngombe jamu sing akeh racune bisa cilaka to. Loh, ya mesti wae Gusti. Tapi kok pitakone ngono? Ora apa-apa, aku nek pengen ngerti tok. Ya tapi kowe iso nulungi aku ora? Nulungi apa Gusti? Mengko nek ana raja kandhanane wae, nek Permaisuri mau nyobang racune aku nganggo jamu supaya raja percaya Permaisuri kowe ora apik. Loh, Gusti, kuwi kan ora bener. Menawa kowe ora gelem, aku bakal ngusir kowe saka kraton. Kowe ora pengen kelangan panggonanmu to? Nggih Gusti, kula manut. Sawise iku, akhirnya Tabib kondo ning raja yen Permaisuri arep racune Selir supaya raja luwih percaya. Akhirnya Selir sandiwara nangis ning ngarepe raja lan Permaisuri. Paduka, kula meh dipateni. Permaisuri nyoba ngacuni aku lewat jamuku. Kula mboten nate nglakoni punika, Paduka. Paduka. Cukup. Saiki kowe lunga saka kraton iki. Amarah fitnah saka Selir lan Tabib sing wedi, Permaisuri sing lagi ngandhut diusir saka kraton lan lunga menyang alas sing sepi. Permaisuri urip prasaja ing alas. Senajan angel, dheweke tetep sabar lan ikhlas. Sawise sawetara wulan, lair sawijining bayi lanang sing bagus rupane. Bayi kuwi dijenengi Cindelaras. Bu, aku nemu nduk aneh ing mburi wit iku. Simpen wae nak, sapa ngerti bakal nates dadi pitik sing apik. Bu, pitikku dadi apik. Nanging suarane kok ngene ya? Tuanku bernama Cindelaras, tinggal di hutan rimba. Siapa sangka dia putra dari Raden Putra. Bu, pitikku iso ngomong. Dheweke kandha nek aku anake Raden Putra. Iya nak, kowe bener. Kowe pancen anake Raden Putra. Biyen ibumu difitnah kan diusir saka kraton. Yen ngono aku kudu menyang ing kraton. Aku kudu nemoni Rama. Kanthi restu ibune, Cindelaras mangkat menyang kraton karo pitik ajaib. Nalika perjalanan, Cindelaras nang padha ngadu pitik. Cah nom, pitikmu bagus banget. Arep melu adu pitik ora? Nggih, kula gelem. Nanging aja kaget nek pitikku menang.
apik banget jenengmu sapa le? Jenengku Cindelaras. Aku arep menyang ing kraton nemui Raja Jenggala. Wah, apik juga. Raja juga seneng ngadu pitik. Sapa ngerti kowe diundang menyang kraton? Mula saka kuwi, Cendelaras nerusake perjalanan menyang kraton kanthi semangat. Sawise tekan kraton, kabar bab pitik ajaib Cendelaras nganti krungu dening Raja Raden Putra. Anak enom, aku roh pitikmu iku gagah. Gelem ora adu pitik aku? Nggih, Paduka kula siap. Sawise Raden Putra lan Cendelaras adu pitik, akhire pitike Cendelaras sing menang. Hebat tenan pitikmu nak. Kowe asale saka endi? Aku ing alas Paduka. Nanging pitikku duwe kebiasaan unik, iso ngomong. Tuanku bernama Cindelaras, tinggal di hutan rimba. Siapa sangka dia putra dari Raden Putra. Apa? Raden Putra? Sapa ibumu nak? Permaisuri sing biyen Paduka usir saka kraton. Raja wiwit akhire sadar yen dheweke wis diapusi Selir sing licik. Sawise pirang-pirang tahun pisah, pungkasane kebenaran wiwit kraton. Cendelaras wis butikake sapa dheweke sejatine. Ing kraton Jenggala, Raja Raden Putra kaget lan langsa amarga ngerti yen wis diapusi Selir sing licik. Dina iki kabeh bakal cetha antarane salah lan bener, antarane dosa lan pangapura. Permaisuri, kula nyuwun pangapunten. Kula wis salah gedhe. Kula sampun ngapura Paduka, kebenaran mesti bakal katon. Raden Putra katon nesu nanging uga rumangsa menyesal. Atine kebak rasa salah lan sedih amarga wis ora percaya marang permaisuri. Selir, mrene yo. Kowe wis fitnah lan gawe kraton iki ora tentrem. Saiki kowe tak hukum. Ampun Paduka, kula nyesel. Akhire kebenaran menang. Raja isa balik nurut karo garwa lan anake Cendelaras. Sawise iku, Habib akhire melu ketahuan yen dheke ngebantu Selir gawe nyelakakne permaisuri. Tapi pun mau dihukum kok Selir. Sawise kabeh kesalahan kebukten, kraton Jenggala bali ayem lan tentrem. Raden Putra rumangsa lega amarga wis ketemu maneh karo garwa lan anake sing wis suwi pisah. Dina iki dadi dina kebahagiaan kanggo keluarga keraton. Cendelaras, anakku. Kowe wis buktiake yen keberanian lan kejujuran iku utama. Wiwit saiki, kowe saiki dadi pewaris keraton iki. Matur suwun Rama, kula bakal mimpin kanthi adil lan jujur. Mugi kraton Jenggala tansah pinaringan tentrem lan kebahagiaan. Kabeh wong kraton padha bungah. Raden Putra, Permaisuri, lan Cendelaras urip bebrayan rukun. Cendelaras dadi pemimpin sing bijaksana, lan pitik ajaib tansah dadi kandha setia. Mangkono cerita Cendelaras, bocah sing jujur lan wani. Kebenaran mesti bakal menang.